Termasuk soleh tuh gini. nanang merem ya didikanku ya nang Iya, A1. Pemenang. Wah siap duet kalih Pak Dewi ternyata. Oh, nggih, Monggo, Pak. monggo. Ayo Mbak Niken. Disepoti riyen Mas. Sepote Mas, sepote Mas. Ayo Sepotipun Mas. kijing miring. Ayo. Ayo Mas. Panggilan Mbak Li. Kula aturi Monggo naik panjenengan panggung. Ibu Solikatun. Monggo Mbak Li. Nggih. Heeh. Monggo kula aturi naik panggung. Nih ditunggu adike. Santen Mbah, Sonten Cahayu. bagaimana kabarnya? Alhamdulillah, Alhamdulillah, baik. sehat Cahayu. Semoga sehat selalu, panjang umurnya, amin. Amin. Ayo, Ini Mbak. dari Cak naik, dari Cak. Oh, enggak sih nyawer, ya. Ya, Monggo balik. Niki wau anu lho Pak Pacaane Niken make up ala-ala Chinese. Chinese. Nggih niki Cine seafood. nggih niki nuwun sewu kagem adik-adik kang wonten inggil son niku inggil floor dipun suwun ngandhap kemawon ngapunten. Nggih, heeh. Dipun suwun ngandhap kemawon ngapunten niki imbauan dari mas-mas operator niki ngapunten. Sudah lanjut? Ya, mengucapkan selamat sore semuanya. Bapak Ibu terima kasih, selamat sore. Kita kembali lagi di sini. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Ya langsung wae lagu ya. Duet ya Mas ya. Apa Mbak Uti? Katokku cendek, Dik. Tahu dadi cerita. Katok dolan sepurane lho. Ora sida duet, Mbak Uti njaluk tahu dadi cerita. Nggih, ngapunten katok dolan. Bisa Mas? Lagu pun duwangu riyen dhewe ngapale saiki lali. Nah, ben bulanin lagu mesti Update terbaru. update status, update terus iki. Biyen lali saiki malah ra iso. Besok ngeling-ngeling nih meneh, lagu nyar bisa. Napa niki yang babak ketiga mawon. Ya, tahu dari Nggih, ceritane. Nanti Kali saya Mbak Uti. dipadosi. Nggih, Karo mengke dikulik-kulik sih ya. dikulik-kulik rumiyin. Nah, Oh tali kotang request. Tali kotang. Request basis iki. Tali kotang mawon Mas. Mbak Si senengane berbau-bau kotang. Ya, Lo teng mriki mawon. ora iso. Rene. Ya Allah. Tenan wah. Mamulo jatuh anggo celana dawa iki mau. Lu salah wong enek Niken nggih Tenan, lho. suwal. Sebutane Bener, apa Mas. nggih? Kok jebuk potong bayarane apa? Potong bayarane. Benekno. Sik. Ayo. Gile katoke Pak Soleh sih. Ngapunten nggih Pak Bu nggih. Mas-masku, mbak-mbakku ngapunten.
Kleru berarti kon dhuwur. Bali kota saksi tresnaku kang suci. Wis marem lah ngene ya. Marem aku nang ngene iki. Wah, nggih. Oke. Piye Pak Bos? Iki ngene Mbak Niken. Ya Pak Nggih. Soleh. Aku mang ada instruksi dari Pak Sis. Nggih. Ya. Piye? Bahwasanya kan ngene, apa iki kan Jane arep nendi to? Pe buah ngono apa piye? Becek. Gawe. Oke. Lah, gawe Iya kan? batik, gawe pentopel, gawe celana. Itu. Aku tuh Kelambi hadiah dari seorang yang lihat di sini. Bapak nanti hemnya dipakai ya tak pakai. Hadiah. Hadiah. Oh, iya iya. tenan ora niki. Tapi biyen nih ayah ya no gak iso macak Mas omongi. Oh, saiki. Tapi alhamdulillah sajoke. Alhamdulillah. anu ya, Sajoke aku wis gede ki to. Heeh, Ayahnya ganteng. mulai tak pacaki. Ganteng ngono ya? Kadang gawe sepatu, terus gawe katonde, kadang gawe hoodie ngono. Soalnya ngene, Oh, hoodie, tapi ora mempan. Panggae. Tumbuk deh. nunut Niken dhewe oleh endos, aku dikatutne. Oh ngono. Enak eramu. Jadi anu Mbak Niken, ini instruksi langsung dari Pak Sis. Juga bagi-bagi Oh, biyen rezeki padha kaya aku gini, ngene pajak-pajak wis, Ya. gini penonton wis. Ini bagi-bagi rezeki kagem bakul asongan. Lah dados ngeten nggih Pak nggih. Niki dibudget satu orang 50.000. Karuan wonten mawon kadang ditumbasi ada sing 500, 700 ngoten. Jenengan munggah sedanten sing gadah dagangan. Satu orang dibudget kali Pak Sis 50.000. 50.000 umpami teh pinter gini teh. Teh 5.000 berarti nanti diambil 10. Terus nanti dibagikan penonton utawi pajak ngoten nggih. Oh sudah toh. Dados boten sias juga nih. Oh sudah, wong kali ibuke boten napa-napa. Kula iki belajar saking jenengan lho Pak. Mas Soleh rezekine ben akeh sedekah ya diakehi. Ngoten nggih to. Ayo Mas, wis 50 ya. 50.000. Wong sitok 50.000 kok dibagekne Ora iso penonton. kuwi. 50.000, mau 100. Oh 50.000. Mas sampean wis oleh 100 aja mlayu no. Dagangane oleh 50 pira ditumtumne penonton. Heeh, ditumne kon dhuwur. Pokok satu orang 50.000, teh berarti 10 yang dibagekne 10. Ya pokok 50 ribuan. Monggo, Sehat selalu Pak. Rezekine kayak banyu mili. Amin. Wes 50.000. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi Bapak Siswantoro dipun paringi panjang umur. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang lancar. Amin. Benjing tahun ngajeng alhamdulillah nanggap malih. Amin ya rabbal Matur alamin. nuwun nuwun Bapak Saya Siswantoro. ketewan. Nggih. Saya ketewan. Nggih. 50 ribuan. Alhamdulillah luar biasa. Karuan ngono langsung ya. Pun saestu. Alhamdulillah. Sedu anten diborong. Nggih, Saya ketewan baru didumne gone penonton. Nggih. Adik dipun suwun baris kemawon kersane. Kersane anu napa? 50 ribuan. Wong 10 ya mek 500. Mas, bar dikai aja mlayu no Mas. Dagangane kayak kene didum-dumne cah cilik-cilik. Wah, ayo Mas, bar iki kono sisih kidul didumi. Sisih kidul didumi. Nggih, monggo. Ayo Mas. Bakal-bakal monggo dipun. Ayo Pak Riker ingkang dibantu. sampun. Ingkang sampun monggo dipun didum mawon nggih, heeh. Ayo Mas, sisih kono lo sebagian. Sing sportif, sing wis dikei ya wis dikei. Gak oleh ngalih, gak oleh balik neh. Monggo Bapak Riker dipun bantu. Yuk sambil nyanyi ya ya. Iya no. Ayo Mbak ini kan satu lagu lagi Satu Mbak ini kan. lagu lagi kita Oh. menampilkan Ganongan ganongan. bantengan. Oh. Iya Mas, aja bengok-bengok kah? Monggo Mayang Koro original. Hey.
dan Riken Salindri Mayang Koro Original. Enak dek. Juga terima kasih kagum Bapak Siswantoro Tuwin Ibu ingkang sampun nimbali kanca-kanca Mayang Koro sarombongan. Niki, para ngajeng sedherek